Assalamualaikum cah, saiki ning barate Pom Jomblang ana ubi cilembu ais aziz sing mantap. Rasane iki ya cah manis legit pokoke ngemadu. Ning kene ubi cilembune juga cuman dibakar cah utawa di oven ngono tok. Tapi ana tambahan rasa-rasa, ana loro pilihane, rasa coklat karo rasa keju. Iki ngono mbok mix ya iso lho cah. Bukake mulai jam 7 isuk sampai sekitaran jam 8 bengi utawa jam 9 bengi yo cah karis stoke. Soal rego ning kene yo terjangkau banget cah. Ubi cilembu sing rasa-rasa coklat utawa keju iku mulai dari harga 10.000. Terus ki ya lek awakmu tumbas kiloan yo iso per kilone sing mentah iku 18.000, sing matang 23.000 yo cah. Tapi iki ngono yo tergantung stok ning pasare, iso munggah medun regone, tapi tenang masih dalam tahap wajar dan yang pasti yo terjangkau. Oke cah, wes ngono ae, gak usah kesuwen dan dijajal dhewe yo.